Entuk. Nggih. Nggih Mbak Dia. Menika kala wau ugi salah setunggaling pamundutan saking kadang-kadang Sinoman. Oh nggih. Puspitanala. Puspitanala. Ya panggah diladeni. Diladeni. Sing penting kabeh iki marem matine ben suasanane ya saya gayeng regeng ing dalemipun Bobo Triyono kene. Ngertina sampean susu nyelet bagus to Mas. Lah aku kok. Masa ta? Mulai aku. Mari mripat krodo emin trayo. Ya ampun. Yo Wande Budaya Dia Sekar niku. Barang-barang campur sari Wandi Budaya. SC Audio, terima kasih bosku. Wanotya ayu utama gambar arumi Gusti
Puspita Nolo. Iya. Dia sekarang Request saking Bapak. saking kanca-kanca Sinoman. Oh nggih, kanca-kanca Sinoman. Nggih. Tadi Masnya juga request Bahtera Cinta. Bahtera Cinta, engko masih mesti duet engko. Nggih, duet ya Mas ya. Ditunggu nanti tak panggil satu persatu. Oh, oke. Oh, oke, terima kasih. Sama. Saya sudah ya. Sampun Mbak Dia, katuran pinarak malih, nggih luar biasa. Puspita Nolo kala wau sampun diaturaken spesial katur kagem kanca-kanca Sinoman kadang juru ladi sedaya kemawon. Wah, top marko top. Langsung kemawon monggo saklajengipun dipun lajengaken menika artis Wande Budaya katuran jumeneng Ayunda. Ayu Wande Budaya. Selamat malam Mas Oka. Selamat Agak sini toyo alah, bocah kok cilik tapi gede. Piye. Bocah cilik tapi gede. Oh iya pancen aku cilik. Yo Mas, kene. Rada maju. Ya. Oh, ya wis no, tak ning kene. Ora kene tengah kene ya. Wande Budaya monggo. Sambil goyang Mas Koplo. Beredar sambunyi mengingkari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. berlayar sambunyi samudra, Mencapai tujuanmu di pantai harapan. Tanya pokok ngeder toh Mas.
Aja dikidang